Mangane tatin sore mau jan. Wah. Begitu weruh sambel bawang. Wah, urung dadi ciduk ya, guys. Pak, sambel niku, Pak. Wah. Langsung tak sodorke mlebu nyoh, panganan kabeh aku ya. Iya. Wong wedok nek karo sambel kok senenge ra jamak-jamak pedes seger. Piyai kene iki senengane sambel bawang. Wah, wis jos. Nah aku ora nek nang Gunung Kidul iki pokoke paling seneng ya jangan apa lombok. Oh, jangan lombok lawe tempe nganggo kerupuk. Oh iya. Wis luar biasa. Wedange teh panas. Teh kene kok iso enak-enak banget ya, Mak. Iya. Waton anu lho, matke tutupe lho. Iya. Lah napa? Kene iki ana tandane dhewe nek tutupe dilumahke. Nggih. Kuwi berarti pahit. Ah iya. Oh, nek mangkurep? Mangkurep legi. Berarti mlumah pahit. Ya rung karuan. Lho, piye ta? Nek mlumah ki tutupe pahit, nek mangkurep legi wong aku tau njajal. Kene kuwi wedange aku selak ngelakno tak seruput ngono yo. Wait, aku yo. Dadi ketoke kaya mungah-mungah enake seruput ngantil nang gulumak jeduk ngono. Saking pahite. Napa nek sing ngantil? Anu teh. Oh iya. Teh kok ngantil to? Ya istilahe ngono kuwi to, ora gawe bingung aku to. Lah iki nek ngantil iki rak ya tangan. Aja nek tanganmu ngantil modar tenan. Tangan wong wedok gedene semono e. Iya. Ya ora nek gedhe iki sedengan ya sakmene. Hah? Sedengan. Ngopo? Ya ora. Ya ora sing sedengan ya semene. Jenengan iki ndelok tangan apa ndelok apa? Delok tangan kok iki ora pikiranmu sing kotor ora. Ora kok ndelok tangan nek tangan kudune nang isor kok nang Ane pas ngene. Pas ngene kowe mau pas ngangkat ngene. Iya, tadi ya secara tidak langsung mataku terarah ke situ. Dewan, matamu? Matamu kuwi kok mata-mata. Mataku ngopo? Ayo mataku sing ndelokke tanganmu kuwi. Ya gek Mbah. Lali janjine. Ya. Siap. Ya ge wis. Nggih bawa mboten? Nganggo kaya sing apik. Ya. Pelok. Wah niki penontonnya jan elok tenan nggih. Gunung Kidul Bantul iki Bantul pojok no. Iya, perbatasan karo Wonosari. Iya. Aja tok gawe aja tok sepelekke penonton mesti meluap ora karo-karuan. Nggih, do lenggah sedanten. Ayo. Ampun do gelut nggih. Aja iki Mbak. Jane carane ngene. Iya, kaya ning daerah Sleman kae penonton ki ditanggapke ndandut ora apa-apa. Iya, ning kudu diawasi. Sapa sing wiwiti gelut ngeragati sak kabeh-kabeh. Ngono kuwi ya, Mak. Iya, kudu ngono kuwi. Ngono ya. Dadi kudu dititeni. Wo kae sing marahi gelut, kae sing mabuk, kae sing marahi gelut doyak cekel kon ngragati sak kabeh. Mula Sleman ki arang-arang saiki warawani nek upama nganu ya ngati-ati tenan. Iya. Kudu ngonoke niku Pak Dukuh. Iya. Nek bocah eling gawe mimiti provokator terus melayu. Wah, kae semene kok mesti do ngerti wis to. Kae piyai semene kok. Mesti kae mau sing marahi kae. Iya, kae. Tatin sing marahi cekel-cekel. Ngapa aku? Ha sing marahi gelut kowe. Aku gelute ora ngono kuwi kok. Piye? Piye mbok aku tok contoni. Sesuk ora nang kene. Oh iya. Ya. Ya, gawe wis dibawani. Heeh. Dina Minggu kang tak lali janjine. Lah nggih. Lah kuwi kok dina kuwi kok wingi dolan ngendi, Mas? Nang Gembira Loka. Dina Minggu tones lho. Kok malah Gembira Loka? Lali janjine. Lah niki kak dina Minggu nek lali janjine nang Tawangmangu dinane Minggu ngono lho. Takepane ngono kuwi. Nggih. Oh iya wis. Ora tau dolan. Malah dunekke ora tau dolan. Dolane mung ngidul terus. Mula diarani Hari Ibu Nasional. Iya. Deke kaya apal ya, Mak. Sapa? Wah, ya. Terus ke. Sida omong ora. Ora. Asal sisteme kalah seru ya kene.
suarane rada serak-serak. Ya pirang-pirang dina mbladek kok, no. Adem, Pak, adem. Adem. Adem krungu ora? Krungu ya, Nyuk. Krungu kok meneng wae. Krungu meneng wae, karena ora tak sauri kok ngerti nek adem kowe mau muni adem kok. Tak kira nek ora krungu. Wong sing budhek iki kowe kok ngono iki aku. Ya ora. Ora percaya. Tatin. Kula, Pak. Limene jam pira mau? Wau jam 7. Jujuk ngendi? Mriki niku. Karo sapa? Kali kanca-kanca. Oh iya? Ah, bosok ta kupinge. Gak isa. Lah ya wong tak wis cetha omongane kok, ngono. Kanjenengan le omong ra jelas lho. Jelas wae. Kowe rene jam pira? Jam 7. Karo sapa? Karo kanca-kanca. Jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Ngarepan ngene. Wis jam iki lho. Ah, ta. Baleni, Pak. Ayo baleni ya tetep ora dong. Ora tak njajal rada maju. Mula presakno kupingmu ki presakno. Tak rada maju. Ayu-ayu ning bosok. Iya, kupinge. Jajal tak bukteke sing bosoki sapa? Apa? Tatin. Kula. Jam rene. Mrene jam pira? Jam 7. Karo sapa? Kali kanca-kanca. Oh, jujuk ngendi? Ngarepan. Oh, kancamu mak mau sapa? Mriki sindan-sindan kok. Wis amwe urung. Ah, ada. Nek ngono ya jenengan ya padha wae. Ora, ya dites wae kena. Iya, tak tes genti. Oke, silakan. Pak Seno. Apa? Oh, mriki jam pinten? 7:30. Pon dahar derek. Wis. Le transit teng pundi? Neng kono seberang jalan. Ayo karo kanca-kanca. Lah. Wow, werna-werna ana tempe, ana ndrok. Piye? Ah piye iso nyauri terus kok piye? Lah aku ngomong ora jelas lho. Ning aku tetep krungu. Ha iki kuping berpendidikan e. Ora pendidikan ning lancang. Piye, arep ngomong apa kowe? Lah aku ngomong ora jelas kok iso jawab. Buktine ya nyatane ya kowe sing budhek to. Ya ora. Oh iki ya. Hah? Ah. Oh, ono kok ngunekke budhek. Ayu nek le ayu ning kupinge bosok. Ayo. Yang bosok iki do aku kok. Ayo ora nyatane aku ya iso mangsuli kok. Kowe sing ra iso mangsuli malah kowe. Jangan ra jelas lho. Apa ki ya? Hah? Wis rasa omong wae mingkem. Ayo aja. Wah, jujur kagol. Aja. Kah? Oh, ora jelas kok. Tekan ngendi mau? Asa karepmu kok ya. Oh iki ya. Saya ora krungu saiki wis tak jak omonge ra nyaut. Mikir iki lho bawane tekan ngendi? Ora aja kan. Jan jine ngompo ta mingkem mo cangkem kuwi dalange dimingkem-mingkem kowe aku ki nang kene ditanggap kon omong e wong senengane ora aku iki mbok yo sing apik sithik iki omonganmu cah ayu-ayu kok omongane kaya ngono lah ganggu wae ayo anane pijer semoyo iya terus pinter golek alasan ngandar-andarangan dekor tak ayo guyu
Seneng nek kowe mbeda karo sidene. Ben bingung. Kan mambengi lho ganggu terus lho. Hah? Cik modot ora pakune? Apa? Paku. Pakune sapa? Lah mambengi aku nembang. Iki wis tak dandani mau nang omah ya wis ora modot pakune. Omah bengi aku dandani paku tak tok kok nesu. Iya. Lah aku lagi nembang kok tak tok. Mergane iki kotake pakune modot. Ayo saiki diteliti cik modot ra? Wis ora iki. Wis ora? Engko nek modot tak kabari rasa kuwatir. Engko nek modot aku tin pakune modot aku. Kon ngapak nggih. Ayo dituthuk. Ora. Yo. Aku wis ora apa iki? Isuwo anyar iki lingga sianan dasar noring nyanyi. Jenenge
Mbak Agnes Yanandasari Luring Tias nek digawe lagu anger banget. Monggo Mbak Agnes, monggo majeng wonten ngajeng Mbak Agnes Nandasari Luring Tias. Waton bae kowe. Ya, jumeneng wis ngadeg ngarepno. Ya, bawa-bawa. Sesideman pamundutan. Ya. Diaturake. Bocah isih cilik. Wis ngendhok siji. Oh. Ayo. Ana silete ora nek iki. Mosok mengke dadine pripun, Pak? Ayo nek ana silete ayo separo-separo tenan. Nek dadi joro sando. Ayo. Ya. Ora ana. Saniki, Pak? Heeh, saiki ya. Nana wiwitane anderek sang pekok pekik. Wiwitane anderek sang pekik. Ya. Priya bagus. Priya bagus kang olah budaya Sowan menyang kutha gedhe. kadang ana lho nek penyanyi sing saking mempenge priya bagus sowan menyang kota gedhe. Kutha gedhe saking mempenge kok. Iya. Arep diwadahi iki sepira. Mangga. Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir. Ya. Swara kurang bremana ning wasis ngungrom. Tambahan iki saka Olin ya Jakarta. Matur sembah nuwun ya. Saka Taiwan ya hadir no. Wah, Taiwan. Iya. Apa kowe ngerti basane? Lho, tak wacake nek ora percaya. Pamundutan lagu iki ya nyuwun sesideman ya. Wong cita kafa sasiasa. Tong sang wong cita topo sesideman. Iku tulisane kados napa, Pak? Ngene iki aku ora adong kowe. Sekolahmu ki tekan apa? SD. SD kowe kok ngleleng. Pasti muni 6 tahun kowe ya. Yo. Ampun, Pak. Wis. Pirang-pirang pamundutan. Angru. Ora dadi bebeda to. Kowe iki meneng sithik ora jeneng. Lagi nembang kok digeguyu. Angungrum marang bendara Tiah Sulistya
jejer ngincangake alis. Ya, terus tresno. Terus tresno sesideman. Luwe becik paten ana. Ya. Luwe becik paten ana. Timbang pisah. Nena liwat kincang alismu kuwasa hendak asare hatiku nadyan wis lingser ya swaku aku isih mampu ngakeni salahmu. Mongko kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, ketuwung henriko. Jiwa rakyatku kak murung, kehormatan makhluk, rukun ngarepi ya, wah penak. Ya, nena kutha gedhe kowe tak tukokke untu sak gusin. Ngawur ya. urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke sebab yang sesideman
penonton nyuwun gubuk asma Mbak Ika monggo nyekar gubuk asma iya kaya apa iki lho nggih matur nuwun wah jan ayo pawakan piyai putri iki sing ideal iki ngene iki lah iya dhuwur lencir awake singset iya kowe iki wong wedok kaya roti tawar lho karo tawar tanpa ngano get-getan sak imit-imit saka ndas tekan sikil kok lurus kabeh iya ya malah sing apik ngene iki subur apa wong kelemon kaya kowe iki nek jak turu ndredek kabeh anggere wetenge gedhe ngono kuwi dijak miring ngono wis mak tlosor iya ngono ya mak ya kok ngertos le kok ngertos kowe iki ora lemu kok ngertos mboten jenengan iku lho bojoku ki mbiyen bar nglairke sing kari dhewe iki sesar wis tak amongi sesar aja sesar no ora kuat tenan malah tak sesar iya potongé gedhe kae nek turu karo aku iso ndredek emok lho tau ketindian aduh mas apa wetengku tak kira kemul sembrono ya sing tak nggo contoh bojoku dhewe kok iya nggih ayo Mbak Ika Holik iya nyingkar nyingkur iya nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur kelingan aku nek jodakan ro bapakmu no oh iya le turu ya wis ora adep-adepan ungkur-ungkuran oh keletan guling loro kae ungkur-ungkuran bapakmu mujur ndono aku mujur rene oh engko terus ngerti-ngerti bapakmu ngentut matut ngono terus sikile bapakmu tak pancal kowe terus aku genti ngentut dut terus sikilku dipancal terus kowe pancal-pancalan iya ayo lingsam yen mutan sesawangan lelampahan kang wuri tresna tulus nadyan nengku buk asmara ya mangga yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak ya ora apal aku nek lagu-lagu anyar iki ora apal ya wis waton ngrungokke wae yo yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng sagak
Yo. Yo. None. Monggo. Tipis-tipis, monggo Mbak Ika Holi. Tipis. Iya. tak ndelok larasan sik. Kowe njaluk disepoti. Nggih. Yo, mlaku karo mlaku. Yo. Tarerot. Tarerot. Tarareret. Wis. Oh dikenongi kowe nek ngono ngece kae. Iya. Aja. Ayo. Ya, iki bawa Sunda, cara Sunda. Ya ngerti bahasane kowe. Aja kuwatir. Aku lahiran Cibaduyut. Oh. Bareng karo Sandal. Ayo. Sandal saka Cibaduyut. Tak artekke nek ora dongno. Ya. Aja ngelek-elek wong Sunda. Ya. Wong Sunda iki wajib ditiru. Sing ditiru apane? Kowe ngerti bakul burjo? Wis puluhan taun manggon ning Yoja, ya nek ketemu padha-padha bakul burjo mesti basa Sunda. Oh iya. Kumaha damango ngono kae. Basa Sunda kuwi ateges dheweke njunjung karo basa daerahe. Ning aku gumun lho karo wong-wonge dhewe iki lho. Iya. Lagi rong dina ning Jakarta wis gimana? Wah, wis lali ro basa Jawa. Biasane ning omah ngundang Pak we, Babe. Babe kok nggak punya buntut? Ah, malah. Iya. Mula ditiru wong Sunda iki wajib ditiru. Tresnane nyang budayane ditiruno. Iya.
Yo Mbak Ayu, mangga. Gunung Galunggung ora usah tak jelaske, artine padha. Gunung Galunggung padha karo Gunung Merapi. Ya. Kapungkur neng burine. Oh, dadi dhek eling ngadeg neng burine Gunung Galunggung. Ya. Gunung Sumedang ketunjang. Artine apa, Mak? Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang ki jejer. Oh, to. Lah rak do maido to, aku ki nerangke tenan e. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang ki jejer. Oh, kuwi padha-padha ning Jawa Barat. Loro gununge. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang. Oh. Gedhe cilik no. Terus Telaga ngayono telagane. Iya. Sakawayana Sak sekitarnya sangkawananya. Apa yuk? Sokawayana. Sokawayana kuwi tegese sekitarnya. Oh, tadi Gunung Sumedang, Gunung Galunggung dan sekitarnya. Iya. Salah. Wis ta ora usah cerewet kowe kok. Bener ngawur kok. Wis kowe iki nembang tak artekke kok. Iya, sang sokawananya kuwi sekitarnya. Iya. Terang kicik di tengah gua. Kose. Aja do gemerah sik to. Tak mikir. Iya. Terang kicik di tengah gua. Kaya ora ana nggon. Iya. Ya wis pokoke do terang kicik ngono wae lah. Iya. Anane ning jero gua. Ya. Tunungna Ngandel ora. Omonge ngeyel kok. Apa? Dunung nak ki nggone. Oh. Bareng terang kicik ning tengah gua kan peteng. Heeh. Lah terus ra ngeni nggone. Dunung nak mana dunung nak. Heeh. Ya, terus. Amanat dunungnya nih. Ya. Hula pundung tu disungkur lan sungkan. Nah, saking bingung le goleki dunungnya entuk kempol. Ulah pundung ki nek cara basa Sundane kempol nak. Oh. Terus disyukurke, syukur. Ulah pundung tu disungkur ulah sungkar. Syukur kok cenanangan. Kuwi tenan. Mbuh aku ya mung ngawur kan. Terus nah, akhirnya kecekel. Tek diki laiki. Oh. Tek di laiki. Teyan ki cetha. Ah. Barang wis ketemu ya cetha. Ya. Terus terus ngundang kancane, "Rem ta Rem?" Ngono. Rem rene ora njaluk ora Rem. Terus tarim raga wayahna. Raga wayahnya iki mung ragane tok. Iya. Dadi tarim ming nampa ragane. Ngancik Meso diancik ro tarim. Terus di negara. nah bareng terus
bareng tarim ngancik Gunung Galunggung ki mau terus weruh sak indenging negara Sunda. Oh, was indah mawarna-warna. Monggo di bajingke loncat. Dados monggo, Cak. Cengkoke kandel tipis nek Sunda. Ya, monggo. Bajing luncur astana. Aduh, abdi karosan. Ya.
kete nunun gatanira wirang tumandang setyaniku garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik sabar, Om. Ora sak penake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, ha sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati, mongko Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mengajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu, bapak. Sing mateni Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut Taliwonda goleki Tenggar Barusi. Ketemu sampeyan, arep sampeyan digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok ram dadi iki piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tak tonyo-tonyonen. Aku arep tak antem-antemen, ora masalah. Aku arep tak ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati nyenyamah jenenge Bapak Semar luwih-luwih Sinuwun Darawati seudon karo Semar Badranaya dianggep Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning ewasemono sampeyan lara ati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah kok. Nek mung tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujutane ora masalah. Sencake iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok iki wahane ngene iki aku jelas kalah. Kono Senopati Darawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono nggawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah. Wes, iki nek aku ora mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan ning kene. Kaya isih ngoyak ya Sencaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu, mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi wuh. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rana ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa.
walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukani ngoyo ning dalan yem mok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong wani karo Siwandarawati. Pecah sirahmu dies piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho kok ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca Kakang Turja, Mak Sik Setyaki kewangi Siwandarawati. Heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badi sik ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora. Tenane? Ora. Lah terus? Kon ngapae? Us. Anu kenapa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentolo. Terus bapak dawuh karo aku, Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon apa? Pedhuke Pak Sik Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi njlomprongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasekten? Yo. Apa? Pusaka? Ora. Daya kasekten apa? Tinatamen dadi menter? Ora. Ning aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Niki ora. Napa riki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis, wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Suramrata Jayamrata. Enteni kono Setyaki. Wis, wis yo. Ngampet ambegan. Gua aku tak manjing ning awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Nane? Wis. Sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula kowe ngopo-ngopo iso.
Masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Gelereng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Khususon Ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis